lagi di channel YouTube Roti, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Kita sudah di mana? Bazar. Toko buah dan sayur. Bazar lagi, bazar lagi. Jadi pengertiannya satu. Jadi kita akan membelikan Mak dan membelanjakan makan dan Ibu Emma saja. Ya Kak, sayur-sayuran juga isi kulkas guys. Kalian kita review ya. Apakah kulkasnya udah berapa hari ini diisi apa aja? Maksudnya ya apa jenenge isinya ya sayur-sayuran kayak bayam, kangkung, ini guys. Itu tuh karena dibelikan buah jeruk, bawang, terus kalau telur. Milih dulu. Jadi, oh iya, oh iya. Barcode. Nah ini barcode-nya ya. Oh iya, makasih ya Mbak. Oke guys, 8. Tadi kita belikan buah sama telur. Nanti kita juga Mas itu mereview tuh, lihat apakah kulkas itu di apa ya Mbak, berguna ngono loh, masih bermanfaat, dibuat apa aja selama beberapa hari ini ngono guys, bermanfaat untuk apa aja. Jadi Mbak Pal milih endok ini endok sekilo 26. Di tempat kalian berapa guys? Nah, semongkone menduk iki lho Mbak, enek sing anu sing kecil-kecil api endoke iki kecil juga kecil banget wes endok apa buah wes endok wes sih karo tuku sayur-sayuran heeh iki lho lah brokoli nih wes ini ditimbang dulu kita nih panjangnya met wes boleh nih kini ramai, sangat ramai. Usum mangga gak guys di tempat kalian? Tinimbang telur. Apa? Wes. Iki kene. Engko HP mek carry bau ya. HP-ne di-scan sisan. Ya, oke, terima kasih Mbak. Mana iki? Boleh sayur engko? Terus guys, kita anu dulu. Oke guys, kita lanjut di pasar Plaza. Terus tekan pasar. Ini mau beli sayuran. Terpantau. Kapan sekawan nih? Kurang ada. Kurang. Berarti anu Papat 7.000 kangkung. sing telu 5.000. Halah papat 5.000 ngono lho, Mbak. Sisan karek papat. Totalane pinten? Sama ya. Kalvin milih sih guys. Beli tempe tahu. Tahunnya berapa? Tahunnya kayak bukan. Ya, tahunnya apa bukan itu? Beli tempe tahu barang guys. Kita harus beli sayur-sayuran terus tempe tahu.
Oke guys, tiba-tiba iki bajane mati ning gini tengah dalan. Aduh, aku wis bensinnya ijek. Kenapa? Tiba-tiba mati. Wangi nyurung. Aduh, aku ki wis nyurung kok kono, guys. Aduh, mati wangi nyurung ya. Untung enek kancane. Aduh, kok kono, guys. Nyurung sampai tekan kene ning tengah-tengah dalan nih. Iya. Ayo. Wangi kaca gue SMA, guys. Aduh. Mbak aja nganan-nganan. Kakek kalupi. Wes. Aduh. Mas, iki iso digas ya. Makasih ya, Mas. Aduh. Gak iso digas. Girna. Iki gak iso di starter. Mbak, sing diajari Mas Mandor kalau Mbak. Pikirannya mau buat starter. Gak buat starter sing diajari Mas Mandor kalau. Glek. Aku kudu banter nek nyurung. Gimana Mas banter? Makanya kita bungoki. Gak iso aku. Aduh. Gue lempar. Gak bisa tersurung. Bagi gue yang tengah-tengahnya. Ayo tak pinggir masuk ini. Wes tak surung minggir sok. Ayo. Wes guys. Aduh. Piye? Urung makan kok. Garah iki tidak apa, masa bensin, Mbak? Ora bensin tenang. Aku ada bensin sih, ini memang bensin. Piye? Kena. Alhamdulillah. Bensinnya Ramadan. Bos diri. Ya sayo. Ya Allah guys, pas kena guys. Cara mang kenapa? Di HP-ku. Mbah aku pokoke bismillahirrahmanirrahim gimana? Ya Allah. Iki emangnya dicetek ora kena ya? Angel. Wes karo guys iki. Jaluk piye bajane karo aku. Ono laran paling. Ya paling bensinnya kurang medon. Kono. Ya koyo kena. Mbok gas. Dongano ya guys. Soalnya tangkine bensinnya kan ngene. Kurang doyak-doyak ngono. Masalah kene iki nek misale penyuloki nggon bensin iki gak iso yo. Ora ketok soalnya. Ya Allah, cobaan wis dinikmati ae gak apa-apa. Aku sampean Iki nang ndi? Nang Hah? di sini ngene solo. Dijogo-jogo. Ya wis. Isi bensin cek, guys. Alhamdulillah ya Allah kita sampai di sini. Aduh. Wes tekan gone rumahe ibuke Mas Aji. Napasku pepedot. Aduh, Surane ya guys. Aku memang hari ini insya Allah berpuasa, makanya iki mau gak melok nyurung. Tapi nek melok nyurung ya padha wae nek sing mengendalikan setir. Makanya yang merong glintir. iya, mau wong loro tok. Aku gak puasa, guys. Aku pe poso males. Ki wetengku lagi gak beres. Bah, Aku 2 hari ini hari ini mbak dari penggune BAB mutah terus, guys. niki le, numbas ke sekedi. Monggo, Bah. Derek, Bah. Bah nembe napa? Oh, nembe napa? Nembe wek-wek. Kamu tanduk resik sekolah deh. Oh. Ngoten niku anu Wek niku. Toko. Mbak Mas Aji lucu. Assalamualaikum. Pak. Dia mau ketemu ibu Assalamualaikum. ibu belanja. Mungkin dia ibu medal. Sak niki. Dek wau. Niki penting.
Montore pun enten kok Bu. Nembe napa? Sibuk? Nggih. Kok ayo. Ganggu, Bu. Kenapa? Ngene kok ora sekedhik mawon. Tinggal isi-isi kulkas. Ya Gusti, anak-anak eta. Dewa saking pundi? Mboten anu. Malah Pak entuk menyok cilik-cilik kalau dia tak isi, tak gawe keripik, tak gawe taping, taping. Oh, alah ini baik. Ya enggak. Cilik-cilik gawe kok terus dibagi-bagi no. Tapene eco estu. Weco leweki. Winuk tenan, Mbah. Tenan nggih. Nggih. Alem pon. Kok Gawe dino, dia iki pasti gak melok mangan. Iki napa? Intan diparingi mesin cuci BN bakal kakaknya. Masya Allah. Betul nih kok, jadi nganteri. Nggih. Anu dek, kan anu Bu Anis gede, terus ini eta undian bopo ngono lho. Oh, langsung dia. Terus apa itu lagi? Tangkel mbak Oh, di rumah. Oh, masak siang. Jam pinten masak siang? Jam 3. Saya cantik. Nyoba teleponku. Aku kayak apa? Wah. Boleh ini. Nge-review. Kenapa Bu? Amit nggih, Mbah. Pak Amit nggih. Nggih. Kayak omahe dhewe. Terima kasih lho nggih. Nggih. Oh, alah Jenengan kotno ae. Niku bika napa mawon isi? Saya tenan tempat. Wah, Sini banyak tak lho. Masya Allah lho. nggih. Malah pun. Ditumbas kayak buah. Nggih, pun nanti Dik. Iki. Kayak anak kecil ya. Siam niki Mbak Pal, Bu. Pun, sampun. Saya sak beliau siam iki. Kenapa? Dari mau tumbas napa sayur-sayur. Ampun tenan nggih Bu, soalnya handphone siam dadosen mboten napa kok mboten sak Oh iya, yo enek-enek. Apa niku? Tempe tahu. Mang klopo sithik mang batu kena. Terus ngombe di gowo Gaban kate. Aduh, gedong telo, dicedhek nggih. ya lah Enak. Terus niku kangkung. Kangkung, ya Allah Mbak, terima kasih lho nggih. Ya niki. Enak-enak, iki lho ya. Itu napa? Telur. Telur. Niki kan pas telur telas. Nggih. Terus Jeruk. Mbak Intan iku kudu kudu Mbak iki lho ngono. Terus Salah. Alhamdulillah. Ya Allah, muga-muga rezekine tambah lancar nggih, Dik. Amin. Sehat selalu. Amin. Iya, Mbok gawe. Iya, aku tak nge-review kelepone Mbak Intan ya. Iki, halo Mbak Intan. Amit nggih. Aku tidak aku. Walah. Kelepone melenuk-melenuk. Bikin sendiri. Bikin sendiri dong. Emang wis gawe apa mang cireng kok. Gak jadi. Wis gak dadi, wis gawe neh. Wis ape, Bu? Ya Allah. Kudu gawe apa wis gawe. Kudu gawe kudu yo gawe. Pengen gawe. Oh, ini tanpa kelapa. Berarti klepon tanpa kelapa. belum beli. Kelapanya nanti di Apa Bu? Udah wis, Mbak. Ngono ae. Ya Allah, Mbak. Iya dong. Ya Allah kiman. Kok banyak men? Kapane tak ya tak tumbas. Enak nih kono sak mene. Iya. Ya. Semarut. Kata dhewe engko pon mboten napa-napa. Apa niku mawon? Niku tak tumbas ke kelapa gambak. Nggih mungkin ah teng kene Mbak Amah. Ting bakul kelapa. Lah bapak saiki kok Tapi kok dadi biasane kene iki wis Oh ya Allah, Mbak jenengan niku lek Mbak. Masuk siang. Masuk siang. Ih, kapan, Mbak? Apa nih? Ih, kapan? Kita kok kata Ibu wis mendekati. Doanya aja. Didoakan. Mbak Jess. Walah, Mbak Intan dulu iki. Nggih. Mbak Pal dulu. Buru hari aja. Ya Allah ki bahane opo iki, Pon?
tepung Tepung ketan, ketan. tepung ketan, terus gula merah. gula merah, santan. Campurannya santan. Enggak tahu. Enggak bisa. Aku urung tahu yo nang ndi. Belum tahu. Belum pernah kok jajan-jajan ku belum pernah, Mbak. Kok penting? Ya ben adem sik. Iku mau kawasal Mbak, akhirnya gawe gede. Ijone anu ya mati ya. Nggih. Nek wis Kurang makan, hijau tenanan. kurang hijau. Ya Allah, maksudnya iki keluargane Mas Haji iki cek seneng gawe-gawe masih semua tuh bikin-bikin sendiri ngoten lho. Kreasi. Gabut Mbak. Tapi kan mboten disade to. Tinggi piyambak ngoten niku. Ya Allah. Gabute api. Gabutku turu. Itu biasa Mbak rambut dadi masak opo. Ya ampun, Mbak niki mesti lho. Ya Allah. Mengke lak tumbas mawon mboten napa-napa. Mbak pinarak mriki pun. Kayak iso ngakeh. Oh, teng Mbak Jawa nggih. Boten nginggil mawon ten napa-napa. Langsung besok libur Mas Haji. Beda berapa tahun tuh Bu Indi? 8 tahun. Kali Mas Haji. Bedane lha Adik ya, guys. kelahiran Dua-dua. Kan Laran 23. 2003. 2000. Kalau 2005. Sarepa. Sarepa. Ya Allah, masih 2000. Dek, ning temene sing dua. Dik. Kan sekolah. Oh, wis sekolah. Kan masih sekolah to. Nek wong iki malah drama bajene ki mati. Agak. Tenggelam. Nggih. Oh, Bajene napa rewel nek mau. Tapi dia pun sakit misalnya. Disuruh kalau Jessica nek wae. Yo, walah. Pas teng tengah dalan soalnya gak enek ngarep SMP 4 tuh lho. Oh, pas nih kan liwat. Ditulung wong. Menyelakno. Nggih. Nggih, disuruh ki ambak iki. Nang kula sing nyetir iki. Wah, susah ya mungkin apa. Asal loro pisan ya. pas berdua tok. Kancane ngono nggih. Nggih, nek aku kancane lah calon kowe kon nyurung yo wis mlaku ora. Lumayan. Dia pun sakit kok. Nggih. Tiba-tiba ibu, padahal nggih bensinnya tasik. Nggih. Guys, engko review kowe ya. Ya, tak review. Engko aku suruh tak dulu. Jadi kapan digang sik Mbak Mbak. Tapi nek dadak dibacot teng. Iki paling langsung tek. Aku dhewean kok langsung tak piye. Kan ana endang, mak mbek mak. Heeh, mbek mae. Yang nyoba sih nggak mau pakai pakai ngepas kok. Ya Allah ki, langsung bawa nang kene ya Allah. Pakai ngepas. Kenapa lagi? Nah, Sing duwe orang mak ambil. Kurang jajal. Iki apa anu iki? Ya iki gawe tambe nanti yo ngono, anggone tambe gawe tambe royal. Oh nggih. Iki tak kepangan. paling aku ning toko ngono Mbak. Jangan sampo kan mbok pecah. Ya ini ki telas diparingi mbak tapi ini. Mbak sering gawe nek Baik, yo ngono kae sing gede di kan kapal sing cilik-cilik di mantel. Mantel iki kayak tape bae yo. Dinun do mawon. Dia ini endah jenengan paringi to. Ya. Kae pembayaran kae. Lah nggih niku direbus. Wis dapat Nggih direbus nggih gedang. Gedang. Kita lihat mak amuk tenan. Saya nek cilik-cilik. Ya aku sing ngemili. Yo ae. Kula sing ngemili. Saya kula seneng singkang kukus niku seneng. tarik ya. Gak usah ngono yo enak iki. Jenengan niku nggih sambat, Bu. Aku pengen nganu iki minyak bakar ngopo. Jabut pengen ya. ono to ning Jabut. dalam Terus Mbak. Pundi? Ada bumbunya saya. Balik desa metekno karo dhek mlebu. Akeh ning kono nak kapan ro tak sebut makin menyebut kuwi tak beli. Jadi tapi kayaknya mak nggih enten tapi ternyata niku jebute wabut Ibu. Lumayan. Mereka nggih mate damel napa niku? Kesepan kula niku kejabut kan. Nek pengen gawe konten gawe Nggih. Aturannya enak apa-apa, lontong enak, panas enak, ora aneh. Wah, ya. malah lagi do nganu, do mati tenan iki. Wabu ngoten niku nggih. Ini lagi mulai. Jenengan kok mboten niku paring mawon. Kami tidak batu ini. Oke, Di bawah sama Aku jam sih wakil Pas. sih. Oh, sing susah jagung dia biasane. kedok di ngene. Koyone nggih sing susah nggih. Pimpinannya batu. Kalau sumber Dia terbanjir gitu. Angin Mbak Utani susah. Susah Utani. Tapi ceket niku
negarane Mbak Kemi? Ada. Oh, Pakai banyak nomor. Pakai ini rakyat ini, bukan kono. Gurine SMA. Liwate balik desa Merenung. Oh, mriku. Oh, Belakangnya tapi SMA. mriku ya berarti. Belakangnya SMA ngono. Saya tarik kanjang-kanjang. Nggih, nggih, nggih. Ora urut kota bilang kadang. Nek pengen kelan apa? Belum saya dulu. Wali kedhe belum. Lumpuh enten. Lah yo. Wah. Ini dia pun nukono sayur, Pak. Aku mau yo ngono, Mbak. Mesti ibu. Kabeh dong telan sama. Ya alhamdulillah. Pas telurnya yo pas tak telur. Nek kampung ini udah tahunan. Nek kampung senengane kopi kampung. Biasanya Mbak Kemi. Kan di sumuran kaya kampung, bayarnya kan sekali jebut kampung lalu. Itu Mbak Kemi dia. Kaya kelo, kono kan langsung. Ditimbang itu lho, ini Mbak Kemi. Nggih, dikumpul ngoten. Kalau kan atau mriko to. Tapi gue ada jajan jebut, nanti dia susah. Biasanya desa. Nggak pakai ini seragam wong itu. Awan ngene iki mangkat. Nggih. Apa cek wedding Mbak. Nah, Belum nggih. pakai ini. Nek wingi siam-siam nggih ngoten nih. Panen ngene, ya Allah. Saiki Mbah Kes. Terkenal teng mriki Mbah Kes nggih, Pak. Mbak Intan nek libur seminggu berapa kali? Gak mesti sih Mbak gantian sip-sipan soalnya. Oh, sip-sipan. Pinginane pengen ngajak maem ayo bareng ngono, tapi libur pora. Susah. Berarti libure iku yo iso milih dhewe. Dikei Mbak tapi sakulan langsung jadi ngono. Tapi seminggu Sebelum jadwal sekiranya jadwalnya seminggu 2 kali atau seminggu sekali? Seminggu sekali. Seminggu Saya 1 1 kali. bulan 5 kali. Oh, berarti. Ayo 1 bulan 5 kali. Tapi iso dirapel. Gak usah. Yo gak iso tetepan. Soalnya pre 5 ngono. Oh, ya ra iso. Enggak pernah ikut. Liburnya tanggal 14 Juli Mbak. Oh, 14 21 Oh, dewe ini 26. Bingung itu. Ya wis nanti, guys. Masuk. Besok jelas masuk soalnya Ambil. soalnya kan ini juga ono tanggal merah ya. Masuk. Lah itu? Masuk. Lebaran buka jam 10 besok. Fitri jam 10 toh. Ya Allah. Apa? Lebaran Idul Fitri jam 10 masuk. Tapi lek masuk pagi ya bingung ngono kae ada gedeng bae sak. Untungnya bulan kemarin tuh masuk siang, jam 4 baru berangkat. Jadi iso bahaya. Nggih. Lah nek apa? Masuk siang gini pulangnya jam? Jam 10. Jam 10. Sampai rumah paling setengah 11 laporan-laporan. Berapa sip, Tom? 2. 2 sip ya, pagi sama siang ya. Soalnya toko reguler. Ya, guys. Masih 24 jam ini masih. Oh, Nggih, Mas sing- Koin. Betul, Mas Aji 24 jam sing Indomaret depan Istarsia. Di sing kanan jalan Masa Pak. sih kalau masuk pertama mantap betul. 24 jam. Berarti nek shift 3 terus shift 3 berarti. Shift 3 cowok, 1 2 Jam cewek. berapa ngono kan? Jam 7 pagi. Nanti sing pagi jam setengah 7 sampai jam 3. Wah, ya. Jam 10. Jam 10 nih masuk siang. Sampai jam 7. Ya, iki guys sing biasanya kan podo request sampai coba kapan-kapan sama adiknya Mas Aji iki wis tak lobbyno guys ya, wis tak lobbyno dene maksudnya kan kita menyesuaikan jadwal karena kan Mbak Intan juga kerja lagi tak tanya-tanyakan guys, siapa tahu nanti kapan-kapan kita bisa ajak. Anu nomornya kan bisa. Nggih, mungkin nyuwun nomere Mbak Daniki. Kayak kan ya udah guys, nanti kita lanjut. Berdua aja ini. Oke, cus. Biasa Bang, jadi